أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحمد الشاكرين وحمد الذاكرين وحمد الناعمين حمدا يوفي الله نعمه ويكافئ مزيده يا الله يا ربنا لك الحمد بك يا ذا الجلال والعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين يا الله يا رسول الله يا حبيب الله يا سيدنا محمد اشفعنا وفي لنا الله وارحمنا كما ربنا صحيحا للمؤمنين الأحياء والأموات بلا رضا جل ولا عقوبة من سخطنا اللهم طول عمرنا يا الله اللهم طول عمرنا ويسر بها أمورنا ويسر بها أمورنا ونور بها قلوبنا ونور بها قلوبنا وثبت بها إيماننا وثبت بها إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع رزقنا وخير قاربنا وعن الشر بعدنا وقد حوائجنا من الدين والدنيا والآخرة اللهم اغفر يا الله لأمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا برحمتك الراحمين ربنا ظلمنا
bersuruh kepada maupun pembacaan semalam dan semoga saja doa ini lebih berarti daripada kita membunyikan kembang api. Ini kembang api lebih menjarak. Oh iya. Oh iya, sembah nuwun. Kang api ya wong pancen iki piye ya wong muga-muga rezeki kita semua berkembang. Oh iya. Ayo wis saiki manut aku iki dimanfaatke sing disikik. Adate lak nun sewu Bapak Haji Haryanto karo Iya no. Ibu aja lak ya nyekar. Iya no. Iya no. Mula ya iki wektu sing ngirungkan sing merdeka. Coba Mas Gareng panjenengane diaturi ya mbok menawa. Mboten ngirangi kamardikan Pak Haji. Nika sampun adat saben menawi ringgitan panjenengan kalian Ibu Nurhana mboten ketang sakrep jenengan monggo katuran pinarak wonten mriki tetembangan seserangan kalian kanca-kanca. Nggih. Ngaten nuwun pangapunten ganggu kamardikan Pak Haji Bu Nur. Dispoti Om Yaya. Hasbuna Allah wa ni'mal Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalah Bu Hajah. Nggih. Dalu menika remen sanget nggih Bapak, malam tahun baru diperingati dengan doa. Alhamdulillah. Memang itu Mas. Jadi kita jangan ikut budaya barat. Kita ini yang dipakai budaya Islami. Oh nggih. Jadi budaya barat itu kalau tahun baru pada hura-hura. Kita justru merenung ya. Kita mengubur masa lalu ya, kesalahan-kesalahan kita kenang untuk ke depan jangan terulang kembali. Supaya hidup kita lebih baik. Amin Pak Haji. Amin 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 nggih. Nggih. Ya. Wah, Kita, iya. niki gayeng saestu cocok niki dalang kalih niki cocok Pak Haji. Alhamdulillah. Nggih, makanya seru banget tadi. Seru. Seru. Tanding dalam pengrawitipun nggih tanding. Alhamdulillah. Presindene nggih kompak. Iya, kaya Indonesia karo Thailand. Indonesia. Wah, ini nek ning Tangerang gayeng neh malah. Nggih, yo ayo ki. Neng Tangerang gayeng neh sapa melu? Amin nggih. Lho kok amin gelem apa ora ning Tangerang didune. Lho iki Pak Haji iki yo duwe dalem ning Tangerang. Iki karepe arep gelar wayang kulit ning Tangerang kono didu meneh wong loro. Ah siap nek kula dawuh Pak Haji niku mau manut mawon Mas. Nggih, kompak sing bapak anggar kowe kompak Pak Haji mesti gunake terus. Nah iya. Kaya Pak Haji ki yo kompak karo Bu Nurhana iki kembar bathike. Padha gedene Mas. Ah sing ngomong padha gedine kono dhewe lho ya. Dudu aku Pak Haji. Kados adat saben Pak Haji kangge ngregengaken kahanan mboten ketang sak krempengan Pak Haji nyekar. Oh, aku nyekat. Nembak. Apa? Yes. Ban. Anu ben adem ya banyu langit ya. Wuh, Ben adem banyu tiba tekan ndur langit Berkah. ngirami keberkahan. berkah. Amin. Banyu langit. Banyu langit wis tak lewati. Kuwi 1000 kutha. Oh, saya lupa. Sing ngiringi sinten niki? Lho, campur sari laras tuh Haryanto. Kae campur sari nggih Pak Haji. Ngopo kowe ning kene dikai seragam Nyanyi masih banyak loh. Ada Mas Joko Suryo, ya kan? Ada Mbak siapa? Mbak Uni, Upi, Lupi, Upi. Mbak Feby, Mbak Mia. Ipil, Banyak ipil. kan? Itu penyanyi-penyanyi kondang semua. Apa favorit kula Joko Rokok niku. Ya. Joko Rokok. Lali janjine ke Mas Joko kayak. Nggih, tali janjine lho Mas Joko. Ning sakniki banyu langit riyen nggih Pak Haji. Ya. Sing nyekar sinten iki napa Ibu? Yes, aku Duet. Aku wis Kali penjenengan. aku melu ae. Ah. Banyu langit ciptaane sapa Reng? Lah aku krungu lagi iki kok. Oh, Banyu langit itu ciptaane Banyu sapa? Langit. Lah Kinarto Sabdo. Kalau udan sore lho banyu langit nih. Banyu langit kuwi ciptaane Gusti Allah Taala. Kejaba nek pertanyaane lagu Banyu lagu Langit. Banyu Langit. Mas Didi Kempot. Aku surar tak jawab. Ora apa-apa. Banyu langit dening Pak Haji Haryanto kalian Ibu Nurhana. Nurhana. Monggo campur sari.
biasa. Matur Nggih. nuwun. Luar biasa. Aku ini wis menghibur ae tugasku. Nggih. Menghibur dan dihibur. Iya. Niki mengke Mas Joko niki lali janjine. Oh nggih. Oh. Lah Pak Haji mboten nyekar malih, nembang malih. Oh. Oke. Nggih. Pak Mas Joko lali janjine napa kali jali-jali? Iya. Jali-jali. Lali jali. Sing ngendang Denopa. Oh iya ya kowe le. Iya. Sing ngendang kuwi. Sing ngendang sing enom wae. Oke. Sing tuwek-tuwek kok turuse. Apa dipateni? Kok kata kon turu. Ayo kalau seragamnya ngono, wah besok bingung nggak ngamplop Lali iki. janjine apa jali-jali? Jali-jali lali janjine. Oh iya lah. Lali janjine. Iya wah. Permintaan Pak Haji. Ketok iki Piye? sidan Lali janjine. Sing- Kan jane cengeyang. sidan agar metu jalune galak-galak Sing malah golek aneh-aneh ngene iki kok. karemu. Ya, Monggo. Tangan sama Pak Haji goyang nggih. Adik. kompresor wati. Mas Gareng ki jane kene kok, Mas. Mas Gareng ora kandang. Ah, kene Mas Gareng ki ngarep kene kok yo. Kene Ah. diambil karo apa sendang. Aku kok ternoda. Yo. Koreone dek. Janjane kowe nek Hey!
tempo ki age apa kok ae wae iku mau. Nyanyi Madiun. Yo. Janjane kowe Pak Haji nyuwun pamit nandangi bangkuan keloro mboten kuat Pak Haji. Wis. Iki aku perkosa. penyanyi loro digodhog rampok. Malih Pak Haji. Padune tuwek nek ora matase. Oh, Mas Joko. Mas Joko lagune. Mas Joko. Mas Joko tak uuk. Ada lagu jari-jari. Sembah nuwun Pak Haji, sembah nuwun Mbak Yu. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Entah pundi Pak Haji? Oke, kula dherekaken ajeng kondur. Daleme kene kok. Oh, daleme kene, Ding. Masal tak dherekke. Aku gumun kok, Reng. Napa? Angger anu pasangan suami istri angger sing lanang galak, sing wedok mesti anteng. Anteng. Angger sing lanang ki anteng, sing lanang mesti galak. Tapi karo kae sing gironge. Lah nek kowe piye? Oh iya. Nek kono piye kono? Lah lek aku Piye mau? adate mesti pasangan kuwi pancen dikudratke lek sing lanang galak, sing wedok anteng. Lek sing wedok kuwi anteng, lanang galak. Panjenengan piye, Mas? Aku to, aku anteng. Berarti bojomu? Bojoku ya anteng. Dadi ra ngapa-ngapa. Jangan saiki iki suami-suami takut istri. Aku ora melu-melu aku. Aku saiki wis ora iso galak. Sampeyan senior maraya. Aku ora iso galak. Nggih. Ayo sur, nyanyi sur. Ser ta, Mas? Oh ijo. Joko Suryo ndang-ndangane. Ayo sur, nyanyi sur. Oh iya. Manut.
biasa. Sama-sama. Biasa ye. Terima kasih. Sembah nuwun. Sama-sama. Kowe maine ning lapangan. Wah, iya. Terima kasih. Ikan iki kowe. Kok sik rene. Sik. Rene sik. Dicucukke kuwi campur sarine P.O. Haryanto iki mosok pisan tok. Nyanyi meneh. Lah kowe iki ning kene ngopo, Doan? Ayo dicucukke. Ayo kono. Nyanyi, aku tak ngrungokke. Lho. Ayo no aku. Oke. Bengi iki wakile Pak. Lagu mendung tanpa udan. Tapi biasanya Bu Nurhana juga. Oh iya. Iya biasanya. Ikut nyanyi juga. Iya. Bu, Capek. Oh capek. Bu, mendung tanpa suguhan, Bu. ngosek Tanpa udan. Mbak Nur ki jatahe dhewe. Lagune Lintang Rembulan. Bar iki persiapan nggih Mbak Pak Nur. Haji juga ada lagu. Apa Mas? Kemonas. Kemonas. Iya ya. Kamu juga ada lagu sama aku loh Mas. Rujuk. Ojo. Aku karo dhek kok. Kowe karo aku ya ana lagu. Apa Mas? Layu, layu. Mas Gareng ada lagu sama aku. Oh, rano. Bisa kubur. Wah, ya. Ayo Mas, mendung tanpa udan. Ayo. Nggih. Ayo Tut. Cowok. Tuti iki ayo. Hari ini Waduh. Mendung tanpa udan. Kemudian kelam. Tapi kuwi sing dialami matur nuwun. Nggih, sami-sami. Mas Joko, matur nuwun adik-adik. Nggih, Saking matur harapan nuwun, Bunda nggih. Oh ya, sing meke kene tinggal. Oh iya. Hati-hati ya, Dok. Alah Tuti iki. Toti kok tuti. Toti. Aku Iya. nyanyi iki karo bojoku padu lho. Kok iso padu sebabe Aku apa? nenek bojoku kok. Apa? Aku maca Quran sarungan kowe blonjo mung dasteran bojoku ngawur kowe wong lanang. Genah aku ora nganggo apa-apa. Jadi dasteran kowe kleru. Daster iklan jamu ya? Tibake nglegeno. Oh iya. Nggo transisi nganggo lagu sing nggo gamelan ya Om. Ning Iya, iki ana dawuh penting ya Pak Sigit Apa, nggih. Mas? Ya. Saka pepundhene awake dhewe. Sing Nah, wonten Bapak Profesor Imam Robanti. Oh, Prof Imam Nggih. ITS Surabaya. Guru besar ITS Surabaya paring dawuh. Ki Cahya Kuntadi, Ki Sigit Arianto dan tim teruslah menyinari Indonesia dengan karya-karya kreatif. Amin, amin. Selamat untuk tuan rumah Bapak Haji Haryanto, sukses selalu. Menika. Siap. Sembah nuwun Prof. matur nuwun Pak Prof Prof. Imam Robanti. Nggih, Prof Imam. Menika nggih wonten nganu saking Pak Oka Wibowo saking Amsterdam, Wah nggih. Belanda. Nggih. Salam budaya Pak Dalang, saya menika salah satu fan
jenengan lan Ki Cahyo salam saking Amsterdam Belanda mengke wonten pamundutan tan gending request nyuwun kolaborasi sareng-sareng antara Cakraningrat kalian Madangkara ben gayeng pamundutan menika saya aturaken semua fan Ki Sigit Arianto dan Ki Cahyo Kuntadi di seluruh dunia. Selamat tahun baru 2022 dan semoga kita semua menjadi lebih baik, bahagia, rezeki melimpah dan penuh makna. Ini di Amsterdam sana ditonton dengan menggunakan layar lebar proyektor. Ugi menika sukses Mas Yoyok dan Mas Sigit. Aku njur kelingan pentas IPA Mas. Wah, dahsyat dari Pak Bono. Wah, nggih. Sembah sungkem kula kunjuk Bapak guru kula Bapak. Kapan-kapan awake dhewe pentas Cakraningrat karo Madangkara sing garap iringan Pak Bono. Anu. Lah Nur Rasa. Grupe Nur Sasongko kuwi. Nur Rasa. Oh, Nur Sasongko. Saking Maroko Mas Tio. Waduh. Wah, kayak grup Nur Sasongko. Nggih saking Mas Boyamin Saiman menika mengke nyuwun lagu tembang kudangan karya Kinarto Sabdo. Mas panci goro-goro mengke. Siap, nggih. Nggih sembah nuwun Mas Boyamin Saiman menika wah kanca perjuangan, kanca pergerakan. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club ugi Ki Cahyo Kuntadi Fans Club. Nggih, Sencaki. Sencaki apa? Sutresno Ki Cahyo Kuntadi. Sutresno. Kalian grup penggemar Yoyok sing dipun cekak Grup Yok. Nah, Grup Yok. Nah, pisane yo nggo pisane apa kolaborasi. Non Terus mlebu lakon apa ki dikolaborasi? Satu lagi ben go transisi. Satu lagi sinden dari Madangkara dan Cakraningrat diiringi oleh tim Macan. Tim Ya, sukses. nggih. Karyane Pak Sigit nggih, nyuwun ngambil nggih. Ayo Macan. Apa-apa? Apa? Sakarepmu. Oh, sakarepmu. Ah, iya, iya. Ayo. Berarti sing ko Cakraningrat Sampeyan pilih ke? Mbak Yosi. Nggih. Terusan sing ko Madangkara Mbak Okva Liza. Ayo. Okva. Oh, wong loro ta? Loro. Loro. Iki nganu proses dari tidak hamil ke hamil. Ayo. Aku tak takon Okvan sebab apa dekne kok ya hafal laguku. Nah, engko lek jumeneng sampean takoni. Ngene, Pak. Nggih. Heeh. Malah laguku ora apal. Judul apa? Lagu karyaku sing judule Sakarepmu. Oh, ngaten lho, wong berdua. Sakarepmu. Ngono telik. Wong yang meteng lalen. Kok nyanyi kok lali. Iya loh, tapi ibu hamil itu memang cenderung Pak. Lu tidak menarik lu. Lah, penyanyi originalnya kan Mbak Yosi terus Mbak Okvan. Malam, Mbak. Selamat malam. Kok iso ngapalke lagu kuwi le sempat-sempate ngapalne kapan? Sudah lama, Pak. Oh, sudah lama. Iya. Lagu ini saya ciptakan tahun 2012, Pan. Sakarepmu. Mama ini temen saya, mamahnya ini. Mamahnya. Oh iya. Mengapa kamu kok bilang mamanya teman saya? Lah memang mama ini temennya saya. Oh iya. Salam untuk mamah ya. Nggih, siap. Lu sudah tua. Iki putuku. Ovan masih sekolah? Ini mau. Isi, Oh, sekolah isi nggih. Berapa bulan? 3 Sing isi sing kae ngawut. Oh, bulan. Kui isi ki meteng. Oh. Kakang Kaniko Putra kakang. Toleh begitu Satu bait Mbak Okvan, satu bait Mbak Yosi gitu nggih. Nggih, siap. Cobi menika Om Yoyo. Nggih. Lagu-laguku tak kelumpukke jebule ana 10 apa 11. Syukur Pak, iso berkarya luar biasa. Iki sing laguku anyar sing urung launching judule Pitik Teladung. Lagu kuwi. Ngeri lah. Aku ya gawe. Apa judule? Pitik diteladung Indo. Anu kowe gawe lagu judule nganu ge Ndoyi Ndoyo. Ah ya wis. Indo ya. Lah yo Ndoyo. yo kendangane iki tak kon niru mase ngono berarti. Heeh. Sing tiru ya mung ngantuke tok. Wong loro padha ngantukan kabeh kok ora sing. Nggih. Lagu Sakarepmu made in Rembang, Mbak Okvan dan Mbak Yosi. Dados. Susah
luar biasa. Matur nuwun Mbak Ovan dan Mbak Yosi. Nggih. Tresno kuwi semu, kowe aja nesu. Nadyan aku nesu nanging aku wong lugu. Lugu. Sadake kulino nglakoni ya. Iya. Autobiografi. Wah iya. Aku mbon sindenku ki lho, Reng. Apa? Angger kono nembang kene selfie karo joget dhewe. Iki to? Ah iya mbok niru karo Bu Yuyun Samirah kuwi. Sumirah. Sumirah. Ah, anteng jak nika lho. Sumirah kok Yuyun Sampiran. Sumirah kok. Nggih. Iki pancen yo karepe ngono guyupi karo kancane nyambut gawe. Iya. Luar biasa. Nggih. Nduk. Apa, Pak? Ya